sebab apa? Mergo jane tresno ning dipenggak karo Kanjeng Rama Suseno. Kok mboten sah gagas Rama? Apa kuwi mergo cemburu apa? Mbok menawi inggih ning mboten sah gagas Kang Rama mbok mriki to. Nyai Saketi. Nyai saketi piye? Sapa nek? Ora ana irangangku. Ora ono capuke. Minten Kula Den Mas. kowe sinau sithik. Sinau ganggo tata. Lah kula kurang ganggo pripun to Den Mas? Tata bata. Kula kon nata bata mbok nata ati wae, nata ati wae angel kaya Sing ngene. tak karepe ngono ditata atine, oh aku ki tresno kuwi mergo kur hawa nafsu apa ing tulusing ati. Kula tulus kalian panjenengan Den. Tulus nek kita tulus. Melu rai. Ora ana, santai wae. Wis malah saya semangat aku. Mboten sah gagas kono-kono, anane ming kula kalian panjenengan. Aku Purun nggih. Aku bisa. Purun nggih. Aku walah. Mak aku bakul janganan